Dakar ngapa? Gara-gara kok. Gara-gara ngapa? Gara-gara kewajibane awake dhewe. Aku wis ora arep netepi kewajiban nek carane. Uripku wis krekoso kok netepi kewajiban. Awang do ndelok aku do seneng do guyu. Ning uripku sing ngrekoso. Kowe ngerti ra, anggere aku bar gara-gara iki aku nang pojokan lapangan kae nangis terus aku. Aku ki iso nglipur wong akeh kok uripku dhewe ra ono sing nglipur. Lara tenan ora aku ki nek carane ngene iki, Tru. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winahya ing asepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep-layape ngaluyup. Dereng dangos sami mimbal wacana. Kira ana garing Petruk Sumawana ki ora Bagong. Kedadak ingkang angglolo nggenya anangis nengge garwane iki ora Bagong dupi mulat rawuhipun ngraka kekalih sigra medal saking patunggon. Ngambruk pepangkon iki ora ana garing kagiat kadra wekasan nengge ora ana garing tuwin iki ora Petruk. Punatwata mirah ingsun prihatin waspokung mijil tudatan tanpa karya Kang Baskara. Iki ngapa iki? Iki ngapa, Wer? Bojomu kok metu saka omah kok ambruk ning pangkonku nangis glogo iki ngapa iki? Ngopo Gong tok kapake, Gong? Piye? Kaya bidadari nyunggi tong ta? Kula suwun pekacoban. Kula suwun pekacoban, Kang. Ora, Gong. Ora tong sik. Dik kowe tenguka sing apik, tenguka sing apik. Isih kula. Kula isih. Kula isih. Loh. Raimu kok kaya ngono iki ngapa wae? Ora kok sik. Kok mripatmu biru? Bathokmu menjata ngono apa? Kula tak matur. Nek kula hajrih kalih Mas Bagong. Laporan. Menono sing belani, laporan. Gawe aku tak ngikir graji. Sik to Gong, sik Gong. Usike kowe engko nek nganti main-main mungsuhmu du bojomu lho, aku lho. Iki bojo lho, Gong. To ngapake? Kula badhasaken matur. Sakit parah kula. Kula suwun pengadilan. Napa sing kula lakoni niki mergo kula kawrat lan ngeboti kalih Kang Mas Bagong. Mundur. Kene mundur kene. Nek wedi nang mundur nang mburine Bagong mundur kene. Kok nek Bagong macem-macem tak dupakane raine. Kok kaya ngono kowe, Wer?
Ngapa terus kok guyu? Aku weruh wong wedok nangis kok kaya ngono. Heeh. Ora sik saiki tak takoni. Ngopo, Gong? Jujur wae tak polo. Lho. Kok iso ngono? Kok kowe tumindak kaya ngono nalare piye? Sing jeneng garwa ki sigarane nyawa, bojo kuwi kanca urip tekan sok kapan wae. Ngono. Tur bojomu ya wis ngladeni karo kowe. Apa sing dadi penjalukmu nek iso-iso bojo ki aja nganti gawe kuciwaning wong lanang. Ha kok bojomu salah sithik kok tok jotosi kowe nek tak laporke karo pemerintah, kowe kena hukuman lho. Kuwi jenenge KDRT. KUD to? KDRT. KUD dengkulmu mlacak. Kuwi jenenge KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Ora entuk. Kowe nyuwara elek nek bojomu ora trima, dilaporke karo polisi kowe iki kena. Men, tak jarang nek pancen aku arep tak hukumke hukumno. Ora apa-apa aku ora masalah. Malah lemu aku nang Pakunjaran. Ora nyambut gawe ra ketang madange ming sego kobes. Nang sing penting ora mangan. Ayo, kowe arep ngewangi bojoku. Polisekno aku ora apa-apa. Sik, janjane ana masalah apa? Terus tak omong karo kowe. Kowe seneng nek ana bojo wong wedok kok wani mbedhok pitik? Hah? Monggo konangan sing duwe terus sing duwe nglaporke nang ngarep aku karo nggawa bojoku. Niki Mas Bagong, semah sampeyan njukuk pitik teng kandang kula. Wes tanpa taliwara langsung tak taekwondo. Kena nggon mripat biru langsung. Tak kancing nang kamar, ora entuk metu sesasi tak kunjara nang omah. Lah nek kaya ngono kuwi pakartimu elek, Dik. Le nangis meneng sik. Saya tak takon. Apa sing domongke Bagong ki bener? Lah Haji sae itu. Nek kula ngeten iki nggih awrat-awratipun kula niku bingung. Bingung mergane bingung merganipun kula dunek-unekke kali Mas Bagong. Wong wedok kon nukokke rokok ora iso. Wong wedok ora iso ngliwet kedhi sing lanang ora iso cabut gawe kudune sing wedok iki. Piye carane ngulir budi? Piye carane iso mikir, iso ngliwet, iso gaweke wedang, iso nukokke rokok. Tangi turu glegah ora ana sego, ora ana wedang, ora ana rokok. Wong wedok model piye kowe? Kowe nek kene tak muktekke ning jebul kowe ora iso muktekke wong lanang. Sakit mana kula. Tuwuh kula recangi bedhog ayam nika. Kula kepengin saged numbaske rokok kali ndamelke usukan Mas Bagong, Kang Mas. Kuwi apa wis pas? Nek ngono kuwi apa wis pantes kowe dadi wong lanang? Sing kudune iso nyukupi rumah tangga kuwi kowe nduwer pok solo pok. Kowe ora duwe hak nembung karo bojomu, tukoke rokok, liwetke gaweke wedang. Monggo kowe ora nyambut gawe. Monggo kudune wong lanang ki ngayani karo sing wedok. Ngono. Ora sak penamu dhewe. Kowe aja menang-menangan dhewe. Nek kowe nganti nyempalani bojomu, kowe ngajar bojomu kaya ngono, mergo dasar perkarane kaya ngene, ora sudi aku ngaku adi karo kowe. Aku ora sudi duwe adi sawijining wong lanang sing kurang tanggung jawab kaya ngono kuwi. Iki nek nganti dingerteni tangga teparo, wirangmu ora mung nang kowe tok, Gong. Ning aku karo Petro ya melu wirang, mergo duwe adi sing pakartine kaya ngono kuwi. Ngapa ngerangkul barang? Dek. Pakai waktunya meleh. Ora kene kowe mene yo. Mene. Mene yo bojomu wis nangis ki lho. Ngene nganti kowe dikampleng tak kamplenge. Rono.
serot ndasmu lho, Truk. Aku ki ngakon bojomu mrono kok. Ora jawaban. Loro mripatmu sakit. Bathukmu sing tak tendang wing mau ya lara. Sakit. Sepatu bale tak obonge mengko. Wah, ale nendang sepatu bal kok, Truk. Isih mumet sirahe tase. Oh alah ya aku jaluk aku kaya ya. Aku jaluk ngapura. Aku sumpah, muga-muga sana aku ketemu wong ana perkara, aku ben dantel mataku. Karo men ditendang nganggo sepatu bal. Nang kudu golek perkara karo pemain bal-balan. Ha iya. Boten dados napa. Njaluk ngapura ya. Nggih. Ora, tidak ada harusnya aku berkata begitu. Nggih. Ngono ki rak Padang to, Le? Padang. Madang, Padang. Tak kira nek Madang. Nggih mboten napa-napa. Reng, apa? Truk. Ora melu gara-gara Reng. Lho, ngapa? Gandeng ndara-ndara ya wis ora peparing mergo kahanan kaya ngene. THR uang pesangon ya wis diirana. Aku njaluk pamit ya terus sementara aku tak lungase. Oh iya, lar nendi? Aku arep golek gawean sak entuk-entuke. Arep nendi, Kong? Wis pokoke sing penting iso nggo nyukupi karo bojoku karo anak-anakku. Ya nek niate ngono ya wis ora apa-apa. Yem wonten dawuh. Aku tak lunga ya. Nggih. Ning sampeyan mboten gadah sangu napa-napa. Wong budidaya nek perlu tekaning pati tak lakoni. Truk. Tetep omah te bojoku ya, Reng. Ya. Yem nek aku engko ora mulih cilike 3 dina, gedene 7 dina, pesthene nek aku mati kaliren ning dalan. Gong ora ngono kuwi, Gong. Ora usah ngregon-ngregoni aku. Iki rasa tanggung jawabku. Apa pesthene nek aku mati kaliren ning dalan. Nek engko aku mulih aku iso nggawa Rajakaya luwih kuwi aku iso duwe derajat pangkat tenan kowe tak jak mukti. Nek sampeyan dapur lali kalih kula. Ora. Teng kutha niku kathah sesawangan sing apik-apik, kathah sesawangan sing endah-endah. Mengke nek pun entuk sesawangan sing apik kalih kula lali. Ora wis to, sumpah aku ora bakal lali karo kowe. Nang sing wigati aku ikhlasnose ya Reng, aku njaluk wektu 3 dina tekane 7 dina. Mesti ana kabar aku mukti apa mati, Reng. Wah, sing hati-hati ya, Kang, sing hati-hati. Ya Truk, ya dienggo lakon rek ora apa-apa. Heeh. Kok kaya tau weruh lakon iki ta Truk aku? Nendi? Kaya tau ngrungokke ketoprak persis ngene iki. Ya wis ora apa-apa lah, sing penting sah ora kaya ketoprak ya kaya sing penting pikiranmu ki ora. Heeh, ya wis muga-muga Bagong ya ben entuk apa jeneng iki dalan nyambut gawe ya Truk. Heeh. Entane nang omahe Bagong wae rasa muling kok ade malah rasa metu ming 3 dina gedene 7 dina mongko sedulure dhewe. Ha ya wis. Ngewangi bojone Bagong. Ha iya.
Wong lagi lara matane engko nek ora weruh mlaku barang rak dadak dituntun to. Ha iya. Ya siat ra ya? Yo. Wis ngarung ngenteni kabare Bagong ya. Tobat kaget aku. Ucal saka tanganing Nalindra ing Tunjung. Kencana Prabu Sela Gupala lah kok iki dadi tobat iki persis banget rupane gek iki anake sing terlantar. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Wong elek iki gampang naik darah. Wis rong dina iki aku ora mangan mlaku terus tanpa mandeg prihatin golek gawean. Aku dadi kowe ngomong kaya ngono sampe nakmu dhewe Batoban, kowe iki balaning Prabu Sela Gupala, ora tepung karo Prabu Sela Gupala, ora sudi. Ora siut kowe wong apa marmut. Lah terus kowe sapa? Aku Bagong. Saka ngendi? Saka Karang Kadempel. Kowe kok mlayu-mlayu ngapa kowe? Jenengmu sapa? Aku Sariwati. Sari Murni, Sariwati. Kok kaya minumang. Mlayu-mlayu ngapa, Sar? Aku dioyak-oyak Nalindra saka ing Tunjung Kencana jenenge Prabu Sela Gupala arep dipek bojo. Aku wis dioyak-oyak ratu arep pek bojo kok. Emoh. Wong wedok ngendi to sing ora kepengin mukti, wong wedok ngendi sing ora kepengin kecukupan apa-apane iki nek dipek ratu ki langsung gelem Batoban. Dudu watakku ya dudu watakku. Aku duwe watak. Wong kepengin dhaup kuwi ya landesaning tresna ngono wae. Nek ora tresna ya ora bakal bisa kelakon. Oh, terus aku dioyak. Aku terus ketemu kowe jenengmu sapa? Aku Bagong. Bagong? Heeh. Malah aku njaluk tulung karo kowe Bagong. Kowe ngerti ora? Kawula sak negara Tunjung Kencana kabeh padha rumangsa kesiksa batine. Merga disababake tingkah laku ning Prabu Sela Gupala ing watak angkara budi candala. Yen kowe iso mateni Prabu Sela Gupala Batobat apa ya bisa kowe dadi gumanti keprabaning Prabu Sela Gupala? Lan perlu malah yen kowe bisa mateni Prabu Sela Gupala, Sariwati pasrah bongkokan karo kowe mangsa bara nggonmu merba masisa kalawan aku ki Lurah Bagong. Wis dalan kamuktenku iku. Waduh cilaka iki. Wah, ya Tunjung Kencana iki mbok menawa negara luar negeri dadi bahasane beda. Napa memak ngaklan ngakang nyekati lakune Prabu Sela Gupala. Takon karo aku Bagong, kowe sapa? Prabu Sela Gupala. Apa? Prabu Sela Gupala. Ninom Sela Gupala. Sela Gupala lancar manyata. Ngapa kowe mlayu-mlayu gup? Gup nengolmu melanyat nih. Jenenge Gupala kan ngundang sapa wis? Ngoyak karo calon bojoku. Weh, sapa calon bojomu? Dewi Sariwati. Nenon. Nyut kuwi. Sariwati calon karepku. Aku wis ditritani karo Sariwati. Nek kowe ratu angkara budine nista. Kowe ngendhak karo wong wadon, kowe ngremehke derajating wong wadon, pendak-pendak wong wedok ning negaramu yen ayu tok pek bojo. Nganti bojomu ora iso diitung pira cacahe. Klebu Sariwati iki mau ya arep pek bojo. Mula Sariwati terus wadul karo aku. Aku ora ngetrima nek ana ratu kok watake kaya ngono. Molan. Malah dolanan sepur. Pun nengolmu melajan. Menceleng plekanat motot dadi dadi pepalangi Prabu Sela Gupala. Yen iya arep apa? Oh, wani ana sing tak wedeni awakmu. Ora minggal kletak dening aku. Lah rumang ngetak piye? Cangkemmu ketutupan terong semono gedene kok. Iki irung. Iki lunak. Iki yo nunggahke iso tintunke. Panjen posisine nek dong ora diapak-apak ya ngene iki. Gentayang medun ngono ya. Iya. Sok kaya andeng-andeng ah.
Men ketok piye ngono. Ngono tungkul wak nak ning awakne. Daya tenan. Aku dikrethak rasane ora kaya kecokot untu keri. Kaya dimot ning. Geli rasane ya. Sira Gupala. Kaya aja gleleng kowe. Ora ngerti sapa sejatine Bagong. Aku ayang-ayane Semar Badranaya. Semar kuwi bapakku. Kekuatanku sejatine padha karo Semar ya meng aku ora iso ngetokke kekuatanku. Ora ngerti rapale, ora ngerti aji-ajine. Ning jane aku nek wis gelem matek aji, epek-epekku iki tak gathuke tak nggrayang awakmu. Ora sena mergo layu aja duntang Bagong tak kandhani. Letak tanpa nyawa. Genah negara tunjung kencana komplang ra ana ratune. Ya sandangamu tak nggone. Gela Gupala. Kene dongane engkung ndadosaken pingaraos sing manahipun ingkang abdipun Sariwati dene jengantuk kok Lurah Bagong sampun saged nyedani dhateng pun Prabu Sela Gupala pancen kepara nyata lan wektu dina iki aku ing lenggah dampar negara ing Tunjung Kencana jejuluk Prabu Sela Gupala inggih nah kejaba saka kuwi aku nagih janjimu Sariwati. Piye? Kowe nalika semana pasrah bongkokan nek aku iso mantani Prabu Sela Gupala. Terus kesutupun nasar partasanmu. Apa kae jenenge? Keputusanmu piye? Kula namung ngantun nderek nanging kula menika sampun prasetya. Prasetyamu? Kula mboten kepengin ngladosi kakung ingkang sampun ngagungan garwa. Kula kepengin kakung menika tasih legan. Kula nyuwun priksa, sinuwun Prabu Sela Gupala menika sampun kagungan garwa menapa dereng. Bumi langit dadi seksi. Aku isih jaga kemalakala. Aku belum tersentuh oleh wanita manapun. Aku belum pernah melakukan apapun dengan wanita. Masih suci jiwa dan ragaku.
ngaturaken panuwun ngaten monggo kula dherekaken manjing delenging negari yang tunjung kencana menawi paduka badhe mundhut garwa kalian kula namung kantun derek. Tenan? Inggih. Ya nek pancen kaya ngono ya. Budal ning negara Sila tunjung kencana, kowe karo aku mukti nang kono. Mengko garwaning Sila Gupala sing wis tekaning payak. Lereni kabeh. Takon bali nang omahe kabeh. Ming urip kowe karo aku. Lha nggih ngestakaken dawuh. Ayo Sariwati, monggo kula dherekaken. Tan samar pamoring sukma sinungmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Mas piye Dik? Mas Petro piye? Miturut itakat kula sampun kliwat saking 7 dinten. Lekang Mas Bagong derek caos parikabar napa-napa. Lah terus mau bengi sewengi wis nangis lho. Kangen kula kali Mas Bagong. Kula ajri nek Mas Bagong supe kali kula, supe kali sampeyan, supe kali Ka Mas Petro. Lah terus napa mboten langkung prayoga dipun patosi. Apike pancen ngono truk. Ya wis yo tak tutke goleki wae engko mbok menawa Bagong lali karo Purwodasena. Monggo kula dherekaken. Maremeng pun Kakang ingkang wis bakal bisa dhaup astelmiyat karo kowe Sariwati. Inggih pangeran. Semanten kinatian pasuryanipun panjenengan menika kados mangkaten nanging kula ugi tresna lan panjenengan. Aduh nyawa-nyawa jimat kula. Aku pengen gandrung kowe Sariwati. Kula semanggaken badhe nyekar menapa gandrung menapa. Ayo kanca. Lho wong gandrung ngantresnan kok gugur gunung. Wis aku meng kuwi. Sanesipun menapa ya? Dadi ati menapa terus Bu? Ora dadi iwak enak. Mane dadi ati, dadi gule apa dadi tungseng temonjo. Men dadi ati nggo ngapa? Sae-sae kule nembang. Inggih ngestakaken dawuh. Gegarane wong akrami rungono Patopet suarane kasar ning apik. Heeh. Aku duwe geng jenenge Sariel. Menapa menika? Kasar tur ngeyel. Tutu panda tutu rupa among ati bawi tane aduh aku tak cekel gelunggungan iki le merinding tekan kembal lusut luput karang bahasane iki dhewe-dhewe ya ana lho sing sinden muni lusut pisan luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang
Nyun sewu sinuwun menika nyun sewu menawi ngresiki waja menika agem menapa. Akarang wong desa ya mung nganggo bata. Sapunika dados Nalindra ya kedamawi. Nuwun sewu ingkang langkung sae. Apa? Hah? Sing apik apa sing ngarang dhewe? Pertama, lho. Ngresiki waja nganggo pertama. Maksudnya digebek sik. Terus tekan ndi mau? Tekan ndi diajeng Sariwati? Sariwati, kula piyambak mboten mangertos. Luput pisan. Wah, kelangane kok. Wong liya ora iso nembange kok. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena tinumbas arta laraning lara nora kaya Bapak wong kang landang uyung mangan ratoyan rajena dolan nang weteng lara mong kudu weruh wateng ati do kusuma asung ayu babalong janur kowe usada wong kang nanda apik gugur gunung ya Sariwati namung kula nderek obat kula nyuwun pangapunten sinuwun menika sajaipun wonten tamu lho ora amit pasang kalipan tabek sapa tamu wani wis jalan-jalan wah mula kok ora ana kabar wer kowe wis mukti cah bagus kowe wis mukti hati-hati apa Kong apa boten iki terbabar pisan boten pekabaran Mas sampeyan wis mukti kawibawa kagem busana kados mekaten Mas Bagong kula iki garwa Mas Bagong bocah piye agem banget manungsa lantaran batu sampe ngatur Mas Bagong Mas Bagong sampean kok lali karo sumpah sampean. Kowe kencingan apa, Wer? Aku kakangmu Gareng. Aku kakangmu Petruk Lugong sing kok nunggu bojomu kowe golek gawean. Saiki bareng kowe dadi ratu, kowe mukti kok kowe lali karo bojomu. Bar, kula suliyem. Kula bojo sampean, Mas. Piye? Muni kepiye kowe? Hah? Aku ki ratu, Bagong sapa? Bagong wis almarhum. Ora ana Bagong. Sing ana Prabu Selagumala. Sampeyan Mas Bagong, kowe ora pikan tak keprok watu jasmu kowe kepas. Ayo terus. Atau banget. Mboten nginten babar pisan kula nyuwun pangapunten. Samenika kula nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Ngapa Sariwati? Panjenengan tasih legan menapa sampun kagungan garwa? Yen menek gampang ya gampang, yen gampang luwih gampang ya ben. Ning kula nyuwun pirsa panjenengan menika sampun kagungan garwa menapa tasih legan? Ayo. Kanca. Batu-batu pas kula mboten betaken gugur gunung. Kuwi tembang penuh gotong royong lho. Kudu dieleng-eleng ora kena kok. Kula nyuwun
Raksa panjenengane sampun kagungan garwa menapa kasilegan. Kowe iki percaya karo kae to? Kae mung wong sekeng-sekeng. Kae wong melarat sing kepengin ngaku aku karo aku. Memper do kepengin ngaku aku karo aku bareng aku wis entuk kamukten kaya ngene iki. Aku ora tepung karo Suliem. Aku ora tepung karo sing ngaku jenenge Gareng. Apa meneh sing dhuwur irunge dawa kae aku ora tepung. Kowe percaya masmu apa? Percaya wong kere-kere kae. Betul. Menika mangke badhe mboten saged dadosanipun lho sinuwun menawi sing ngandika sinuwun. Prabu Sela Gupala mboten ngakeni dhateng garwa. Kowe iki nek kowe ora percaya, kae tak oyahe tak keprukane watu sirahe Pak. Betul. Iki ora ana ngimpi apa-apa kok dadi ana wregul nglumpuk. Wong e padake regul. Rama Semar. Iki rak Suliem to? Nggih. Ngopo Gareng barang kok nangis Petruk kok nangis? Ngaturaken ketiwasan, Pak. Nalika semanten kula niliki Bagong teng griya. Bagong niku arep nglalu merga kahanan uripe. Bagong wis mala bojone merga keluputan terus Bagong eling sadar nek apa sing ditindakke niku kleru. Iya. Bagong terus lunga titip bojone kalih kula kalih Petruk. Reng nek aku ora bali 3 dina gedene 7 dina aku mati nang dalan Kaliren. Nek aku engko mukti kowe tak ngabari. Aku lho nggih weling kalih Bagong, Gong aja lali karo bojomu lho. Ora, pokoke sumpah demi Tuhan aku mesti nek mukti bali. Bagong saniki wis dadi ratu. Mbah saka jalane saka napa ning nganggo sandangan Nalendra jenenge Prabu sinten wau Suragupala. Heeh. Gandrung karo wong wedok lagi do roman. Dumadakan bojone teka, bojone diantemi, ngaku nek udu bojone. Bagong ora ngaku nek Suliem adi kula niki bojone. Wah, kepanjingan apa kae? Ayo sing matane kira kuwi ngene. Marahi pacarku Sariwati marah. Nesu karo aku. Dikira aku wis duwe bojo. Kowe sing dadi sebabe. Sing mirunge doyene. Catut mantan. Oh, kejem pancen, Tru. Aku dadi malik tinggal kaya ngono ya. Sapa iki? Hah? Iki sing ngarep ki nek dikai bathok kaya bulus lho iki. Sirahe iso ndelam-ndelum. Kowe kok dadi kaya ngono iki ngopo to, Dole? Apa merga nggonmu saka prihatin sing banget tumuli kowe entuk kanugrahan dadi wong mukti, dadi wong cukup. Wekasan iso malikke. Pamikirmu kowe dadi wong sing uraan, dadi wong sing angkara murka. Aja ngono ya, Bagong. Bagong sapa? Ngawur. Suragupala. Lairku siji Sura. Nang isor Gupala. Mula jenengku Suragupala. Lah ku lair nang ngarep SMKI. Ngawur.
Kuwi enak. Arep ngapa kowe? Terus kowe rene arep matane karo wong kira karo wong irunge doe. Karo jenenge Suliem, wong lemu banget. Asli wong lemu. Gedhe tenan wonge. Saya saiki meteng. Wah. Gemblem. Nek cara kendang ya kendang bem. Hai. Tung gemblem nemblem. Sanggo latihan kendang karo bojone men. Kon mbrangang terus sirahe keplak itu blong tam blem blem. Wis kowe ora sembrono. Kowe iki anakku. Anakmu piye? Padake aku ki Prabu. Sawise aku isih turuning Prabu Begawan Wisrawa. Aku isih eyang buyutku ki Prabu Sumali. Mali kemali ngono. Pak, mbok tambanono, Pak. Kowe ketoke wong edan jahat banget iki. Sing ngomong nek Prabu Suragupala ki trahe Begawan Wisrawa ki sapa? Nek ngono kowe Sule Dasamuka. Ha kae eyang. Lho. Sapa-sapa kok eyang? Mula aku kejem. Mula aku wengis. Wengis lahir batinku. Mergo aku pancen turuning Prabu Sumali. Aku isih nasanake Prabu Kunjara Karna. Wah, serem kabeh. Aku klebu bakal dipek mantu Prabu Niwata Kawaca. Pacak. Seswane Rama Bargawa. Ayo, areng apa kowe? Aku nek digdaya ya digdaya. Aku kekasih yang Sanghyang Bathara Wenang. Kelangenane Sangase Purana. Ya Sangase Purana ya asih Bu bakule lotek. Saedian ora. Hah, arep apa kowe? Ngapa Mir? Kok Mir? Ayo kowe, kapokmu kapan kowe? Tepung ta? Ora iso. Aku nggon aku ki nek kata-kata terakhir ki mesti tambahi Mir. Arep nanti Mir ngono kuwi. Kuwi kata-kata terakhir nek cara Bantur iya Je ngono kuwi. Lah jene iku nek cara nggon aku Mir. Ayo jajan Mir. Ngono kuwi meng kata-kata dialog adat budaya. Pancaya terus yo. Piye? Padake becak aku. Arep pancal iki sing numpak sapa? Ora macem-macem kowe. Ucap kacarita. Salebeting Prabu Suragupala nalika semanten duka yasinipe panandene iki Lurah Semar katingal komat kamit tutukipun angrang kapal daya pangruwatan nenggih kulha balik caraka balik den tamakaken dening Ki Lurah Semar wonten dadaning Sang Suragupala uncat digya kala Suragupala ingkang suwur badan sukma kemanjing angganing Ki Lurah Bagong. Ayo kowe kelingan ora saiki karo aku. Bapak iki. Kae gareng kae? Heeh. Ayo Petro. Bojoku nang ndi, Tru? Ayo. Tak koske nggonanmu mesti. Kowe ra kelingan lakon sing kelakon apa? Ora. Ki aku mau goleki karo bojomu. Kowe iki wis mukti lho sandhanganmu kaya ngono kuwi. Wah. Aku dadi apa mau dadi ratu. Neng Tunjung Kencana Prabu Suragupala. Kowe kangsupan sukmaning Prabu Suragupala sing tok pateni sajake. Kowe gandrung karo wong wedok, kowe sumpah karo wong wedok nek rung di bojo. Suliem adiku teka ngambruk ning pangkonmu tok tonyo bathuke. Weh lah. Aku nono ping pindho karo bojoku, Tru. Endi Suliem? Endi Suliem, Tru? Aduh. Kowe tak
Nggih. Kelakon po. Ora. Wingi nggon mata karo nggon bathuk iki mau kena nggon apa? Kowe iki mukti lho sandal. Niki wau genirung. Wah, mimisen ora? Mboten. Nyobat mimisen. Tunjing Kencana Prabu Surabupala. Kowe kang sultan sukmane. Anjen setan kok Bagong sajake. Kowe banjur karo Mari ta, Yem. Mari. Nah, iki marine gampang. madiku Kene. teken ngambruk ning panggonmu tok tonyo bathuke. Mas. Tengarepe bapak. Alah santai. Di sini. Mboten sak ngagem busana kaya ngoten. Nah, tak ganti sik. Aku njuk ngapura ya, Yem. Mboten napa-napa. Aku karo kowe sayang tenan. Wah. Bagong, Ayo. Wong tua kok ora dikeki. Wong edan lah. Aku njaluk ngapura. Pak, aku njaluk ngapura, Pak. Nek ora tak ruwat, ora rampung.